Ansor Yusuf ya? Kebalik Yusuf Ansor. Oh Yusuf Ansor. Si aku harus genake. Apa? Kenapa? Setahun pungkur neng Semarang ya ketemu. 8 bulan yang lalu. Nah ya setahun ngono wewo ya tahun wingi kok. Iya. Nah wingi enek sing janji harap gak pake aku rokok telung slop. Oh iya. Sopo? Jagat dalangnya yang diremes ya. Oh ora. Iki aku main janji. Nage janji nih. Oh iya alwak juga jainun. Jari arep nukok ke apa kayak buket rokok. Ayo toh, ayo. Kapan aku muni ngono iki? Oh, nang streaming e ono. Piye lek ngomong piye? Aku takon udutku merek apa kaya ngene iki terus arep dituku. Lah aku kan takon tok to, Mas. Ya wis aku ya wing ngomong kok. Monggo. Redek, redek. Redek apa santen wonten janji kali Mas Yusuf? Ora iki. Ora ono. Aku kebiasane nek janji mbek wong ya. Ngono iki eling lho, Mas. Iki lali. Tapi iki mah blas, gak eling kok. Berarti ora. Sampeyan paling sing janji. Ora, Dek. Aku lah saiki ulang tahun kudune sampean sing ngadu aku lho. Ro, aku takon jam iki jam 12 apa urung wis anu, Mbak? Iya. Ngene. Iya, aku rasa gregoti untuk untek kok. Mbak nih kan. Apa kelaputi no? Mbak nih kan. Helm. Iki dungane saka kanca-kanca gandeng wis jam 00:00. Heeh. Sampean wis usia 16 tahun. Iya. Ayo diunekke yo. Apa ne? Alah wis mbuh. Selamat ulang tahun. Selamat ulang sama golek sing muda-muda ben iso sekop. Ah iya. Padahal tau sekop enggak? Sekop juga ngeruki pasir kae ta. Iya, masuk. Iki rombongane yeah. Tukang bangunan. Aku nek pergi mayang ki angkot wedi kok lek. Iya. Yang itu lo lagunya zaman sekarang terus ada sekop-sekop-sekopnya itu lo. Oh, anu variasi. Iya. Yeah. Thank you.
mandek sik nduk. Iya, Mak. Eh. Nek ngene iki penak. Ngene piye? Mau sore awake dhewe ya mung kari ngonekke. Uyon-uyon. Ya bareng ngonekke uyon-uyon langsung dodok kotak ki rasane beda karo biasane nduk. Bedane piye? Nyambut gawe luwih iso fokus, iso luwih fresh, rasa jadi lebih pleng. Iya. Ayo apa? Urung-urung kok wis aya. Lah iya. Mandek sik mak ngaturke apa wigatine. Hok anduk. Iya. Bengi iki awake dhewe ngaturake kula nuwun. Wonten ngersane para warga ana ing Laladan Pekuwon RT 1 RW 1. Iya, Jalan Juwana. Juwana, Mak. Heeh. Jakenan KM 1 Pati Jawa Tengah. Weh, matur sembah nuwun. Heeh. Bengi iki awake dhewe sowan ana ing ngersane sapa, Mak? Bengi iki awake dhewe sowan ana ing ngersane wiyahipun Bapak Supriyanto miwah sekeluarga ingkang sampun nimbali kula sak rombongan matur sembah nuwun. Iya. Eh atuh-atuh awake dhewe ditimbali seko Ngayuk Jakarta adi ning rat nalika semana nyang-nyangane ming liwat telepon, Nduk. Iya. Nyang-nyangane ming liwat telepon kuwi ora dadak nganggo nego, ora dadak nganggo ngenyang langsung di ACC. Weh ya matur sembah nuwun sanget ya, Mak ya. Eh pancen panjenengane piyai sing luar biasa. Iya. Kerso nimbali awake dhewe sak kanca sekolah Laladan Ngayuk Jakarta tur nek nimbali awake dhewe iki ming alah ora ana sak propirane kok, Nduk. Ha iya. Ora yo ming sithik to mak ragate sithik. Iya, yo ming kanca-kanca sing do mangane akeh banget. Ha iya. Nek ora cepak-cepak sego, wis janis guru kegulung apa-apa, Nduk. Ha iya. Iya. Bengi ki acarane apa, Mak? Acarane yo kuwi Wali Matul Khitan utawa Rejang Hernowo Supit. Putrane Pak Supriyanto. Weh luar biasa. Heeh, inggih menika pujanipun Adik Ahmad Wildan Sofi iki nalika semana ya simbahe kakung, ya Mbah Haji, ya ramane Pak Supriyanto nalika semana ki anu nduk. Kagungan punagi merga nalika semana penjane Dik Ahmad Wildan Sofi utawa wayahe Mbah Haji ki urung iso mlaku. Weh ngono. Nah sesuk nek wis iso melampah wis iso mlaku arep ditanggapke wayang. Ya. Mula mau ana tradisi ya kuwi kopat luar. Oh ya ngluwari ujar ngluwari punagine Mbah Haji ya, Mak ya. Eh. Wondine bengi iki wis kaleksanan, Nduk. Ya. Penjarane Pak Supriyanto, Mbah Haji sak keluarga ya wis ora kepotangan. Ya Gusti ya ora mutangake. Ya. Mong kari suka pari suka nduk sartane awake dhewe melu ndongake. Ya. Muga-muga penjarane Mas Ahmad Wildan Sofi ingkang sampun prayogi. Iya. Ingkang sampun ngelampahi sunahipun Kanjeng Rasul sak mangke sampun dipun ketok ingkang dados sesuker. Sesuker apa? Sesuker kena diruwat kok ora iki. Nah ya sing penting gak keketok lho, Nduk. Iya. Monggo. Yang sampun ngelampahi sunahipun Kanjeng Rasul ya muga-muga sak pungkur iki sak terusin, Nduk. Iya. Dadi bocah sing iso ngabekti marang kedua orang tuane, iya, mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Amin, Mak. Heeh. Berbakti soleh, iya, dadi bocah sing soleh sesuk nek gedhe nyambut gawene sukses dadi pengusaha padha karo tiang sepuhe, padha karo bapakne penyane Pak Supriyanto. Weh luar biasa. Amin, Mak. Heeh. Eh luar biasa bombong sing tanpa upama. Ya. Ning ngatasi awake dhewe. Ya. Ditimbali mrene, Nduk. Ya, heeh. Ditimbali mrene, mongko kene iki ya dalang-dalang akeh. Ya. Dalang-dalang sing luar biasa kene akeh ana saka pebundene awake dhewe Rembang kono. Ya. Penyanyi iki Sigit Arianto ya cerak nek saka kene ming perjalanan setengah jam wae ora ana. Ya. Wontene trimo nimbali awake dhewe weh ngaturke panuwun, Nduk. Iya. Heeh. Salam-salam sikik kanggo sedaya warga miwah pamundangan, Mak. Heeh. Matur sembah nuwun mudha-mudhi Karang Taruna. Iya. Sartanipun sing ana Gunung Kidul, kanca-kanca man satu Gunung Kidul, keluarga besar matur sembah nuwun. Iya. Uga kanggo paguyuban pandemen Dalang Ki Yusuf miwah pandemen Dalang Ki Yusuf Ansor. Iya.
uga pamirsa live streaming YouTube iki iso pansor mapan ana ing ngendi wae matur sembah nuwun. Ya. Muga-muga tansah diparingi sehat gangsar lancar rezekine, Nduk. Ya. Ngaturke panuwun. Heeh. Ya, ya Mak ya. Iki maca pamundutan, Nduk. Ya. Saka yane Bapak Edi Sasongko wonten ing Kalasan. Ya. Penggemaripun Mas Mojo, weh. Sawer transfer 100.000 wong nggih. Kajenge dingge tumbas obat wong niku nembe monggo. Iya. Wis larane aneh-aneh, Nduk. Sopo? Mas Mojo kuwi. Larane anehne piye? Wingi untune sing modot. Lah iya. Saiki sing modot genti monggo. Iya. Ana neh ora? Ana. Nyuwun pepeling dipun maringi bawa saking Mas Wahono saking Desa Karangbale Kecamatan Jekenan Pati matur sembah nuwun. Saged foto sareng kalian Mas Yusuf kula penggemar beratipun Mas Sulis Bronjong. Oh nggih. Iya. Ana neh ana wis. Penggemari kanca-kanca kene ya luar biasa. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam rahayu, salam budaya, lestari budayaku. Saking Mas Dwi Yatno saking Lubuk Linggau Sumatera Selatan nderek hadir. Iya. Nyuwun gending wahyu kalo sibuk kagem lulur Kanjeng Sunan Kalijaga miwah kisena nugraha muga-muga dikabulno. Amin. Iya. Ki ajek panjenengane iki nyuwun wahyu kalo sibo, Nduk. Iya. Ning mbok menawa kanca-kanca urung garap ya sok kadang kala diganti apa. Iya. Ora dadi ngopo, Mak. Heeh. Iki jam piro, Mak? Jam 10:30 punjul, Nduk. Iya, jam 11 kurang 5 menit. Punjul. Punjul saka 10 menit ora apa-apa. Iya. Dadi awake dhewe le nyambut gawe nyantik. Iya. Merga kingko awake dhewe bakal terhibur karo para bintang tamu. Iya. Sing siap ngocok perut Anda. Iya. Ora meng perut monggo. Iya. Tak kata ketok monggo ngomong kok senengane nanggung ora. Heeh. Ki ya di derekke disengkuyung karo pepundenmu. Sapa? Seniormu jane Mas Gareng Pati. Weh luar biasa. Heeh. Karo sing bagus wis sapa, Mak? Mbuh kuwi. Porkete, Mas. Oleh purkete saiki melu Mas Gading ning Kajar kok ya. Lah ya mbok menapa iso mbelah dirine dadi loro. Iya. Heeh. Diaturi jumeneng Mak saka sapa sik? Ayo saka sing kakung sikik, Nduk. Iya. Jenenge Mas Gareng Pati. Iya, diaturi jumeneng karo jenenge sing nganggo blangkon. Lho kabeh nganggo blangkon kok engko jumeneng kabeh. Oh iya. Ya disepoti, Mak. Heeh. Sepote pelok. Heeh. Aja jeruk garut, aku wis jeleh ngrungokke. Ayo wis ada cabene ya ngunekke kuwi kok senengane kowe iki ora ya sesuk gaya anyar neh. Heeh. Mosok bedak-bedak sepot sing diunekke ming. Lah kon ngunekke apa kowe iki senengane ora? Engko nek ngunekke perahu layar ya kesuwen. Iya. Engko nek ngunekke lagu apa kae? Apa? Syukur apa? Ya, istri sepati. Ayo Mas Mojo. Tomik Mas. Iya. Nggih. Muni to, muni tomik ya. Assalamualaikum Mbak Limbu. Waalaikumsalam Mas Gareng. Nggih. Alhamdulillah saged kepanggih panjenengan Mas Yusuf Ansor. Pripun kabare Mas? Alhamdulillah nderek tepang kula Yusuf nggih. Kula Mas Nanda. Oh Mas Nanda. Aku Mas Nanda dijenak nopur genjik. Purkete, purkete kok purkete. Ya alhamdulillah dina iki kira Nanda ning purkete. Sami sehat mau jam pinten iki? Alhamdulillah. Jam 5 punjul seperempat. Oh nggih, jam gangsal. Jam gangsal. Jenengan mriki kalih rombongan nggih, Mas? Lah niki kanca-kancane. Alhamdulillah, mugi-mugi sehat jaga kesehatan nggih. Semanten ugi jenengan ya sehat. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Kabeh salaman ora? Eh, salaman ora? Aku. Heeh. Mohon dikon buah kok.
Niki syukur alhamdulillah awake dhewe entuk rejeki saka panjenenganipun Bapak Jupri. Supri. Eh? Bapak Supri. Bapak Supri. Nggih. Duwe gawe ora kaya biasane. Wah, ngeri. Luar biasa. Nggih. Didasari ngamalan ibadah, sogatan tokno kabeh sing rewang semangate luar biasa. Cara percaya nak piyai pekuon iki rewange luar biasa cekatan. Kompak saking cekatane aku disugoi sego urung tak pangan wis diringkesi ngono kok. Ayo sakit men gak purno gak resik mergo apa yeah. Digeli sing enak mergo kiwis adem arep diganti meneh sing anget. Oh ngono? Oh no mending aku ya susah susahmu gini dikai iwak daging oh. Konco-konco seneng lah aku gak susah mau untuk-untuk tak cokot ngiwom melayu nengen tak cokot nengen melayu ngiwom gegeten tak sok tengah sok tak obeni ameng kari nggo keri-keri kok mah lho dalange ya padha resene menjurus terus kok ya Allah Gusti ane ra nyokot-nyokot daging mongon nuwun sewu wajane telas ki nak meng kari-keri ning nggon Gusti to eh ngono eling yo lek dunya ma'ajratun akhirat amin ora mudeng pakanane wak kire kok kok ngetokno dalil barang iki medeni wong lho. Lho, kok medeni? Iku mau artine apa? Donya minangka sawahe akhirat, mulane panjenenganipun Bapak Supri nggih gawe didasari ngamal lan ngibadah. Lho, sesuai sabda Rasulullah apa? Kula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man abaa an yubsatullahi bil rezeki wa yunsan alaifal yausil rahimah. Cetrahimu. Pucet aku nak soal ngene iki. Padalang ya padhe pucet ya Pak. Padha wae aku ki jenengku ya ki jenenge Ansor Laras ki Islami. Ning ya monggo. Jenenge Ansor, Ansor takanane wak kodhok. Wah, wis ora doyan aku. Eh gak doyan Pak nggih. Aja wak kodhok iki haram, nek percil gak apa-apa. Lho kok iso? Bedane apa kok? Lah iya. Lah kok cilik ngono lho. Iki mau artinya apa meneh? Sok sapa wonge gelem bersyukur atas nikmat yang diberikan kepada Tuhan, Gusti Allah bakal nambah rezekine lan sapa wonge gelem silaturahmi ngumpul semene mbrai, Gusti Allah bakal ndawake yuswane. Ah percaya kula. Amin ya rabbal alamin. Amin. Mukane luar biasa. Iki calon-calon swarga kabeh. Percaya apa meneh panjenenganipun Bapak Supri? Heeh. Lho Bapak Supri mak ngaten iki sedekah. Nuwun sewu lho Mas Dalang. Nggih. Sedekah ora awujud bondo donya nanging sedekah liwat kesenengan. Heeh. Lho kitab suci Al-Qur'an wis ngandhake. Apa iku? Bismillahirrahmanirrahim kulu ma'rufin sedekatun. Aba pemlecah. Andane aku ya iso. Maksude sok sapa wae-wae sapa sing nyenengke wong akeh kanthi rasa ikhlas, kuwi jaminane swarga nggih napa nggih Pak Bu? Berarti sok sapa wong nyenengno atine akeh swarga panggonane. Swarga kapan wae? Alhamdulillah mbokku berarti mlebu swarga. Lah kok mbokmu mlebu swarga? Mbokku begenggek kok. Mantekno wong. Nyenengno atine wong akeh kok. Eh, aja teka kono ya Mas, Mas Gareng. Lah sing penting lah nyenengno. Yo, maksudnya iku padha enak iku ora ngarep mlebu swarga. Kok ngono? Mergo neraka. Kok iso? Mergawe ning ngantong bayaran. Ya apa ora? Sapa ngantong bayaran? Pampre ndekne. Pampre. Mlebu neraka ndekne. Oh, berarti kowe ya neraka. Lah kok aku neraka? Lah kowe ning kene iki ndek pampre kok. Heeh. Kok nek bar nang ngantong njaluk bayaran neraka kowe. Lho, nek aku kan ora. Lah nek kowe piye? Aku entuk bayaran tak kene yatim piatu aja. Wah, apik. Wah, apik. Gareng pati kok. Panti asuhan. Lho mboten? Lah, tak kene bojoku. Lho lho. Bojoku ra njepak ra njembok padha ae ya. Berarti yatim piatu. Alah ngono. Niki lho nderekke panjenenganipun Mas Dalang Ansor. Mas Dalang Ansor. Lho, dalang muda. Dalang muda. Tapi wis kaya dene penikmate pun banyak sekali. Luar biasa wis spiral ning jinjingan roh. Oh, wis viral. Viral. Ya ngene iku mau. Viral kok spiral. Sing ditanggap wis sing viral-viral. Lah nggih. Iki dalange Yusuf viral. Niken Salindri viral. Nanda viral. Aku lah viral. Virale ning kesenian. Oh gak. Lah viral apa? Ning gone LP. Aku demeni marotua aku wingi kok. Matekno wong kok iso ngono ae. Demen iki atine seneng. Ngono ya. Nyenengi karo marotua. Lho, mergane demenan iki ya apik. Apike manggon ndi, Mas? Lho, artine artine andhe kata aku jadi seorang pemimpin malah wargaku takon demenan kabeh. Lho, demenan. Maksude de dermakno ilmumu, amalmu lan ibadahmu yen kowe ndek derajat ndek pangkat aja edak-edak karo wong cilik, yen kowe rumangsa pinter aja ngakali wong bodoh, yen kowe rumangsa sugih aja ngenyek wong mlarat.
wong blarat iki rekasan-rekasane wong ne rata-rata saiki do dinyek. Ngono ya. Nggih nyuwun sewu Pak Dalang. Okay. Entute wong sugih karo wong blarat e beda. Bedane piye? Nggih, nggih wingi kula pas rapat wonten kabupaten. Delalah panjenenganipun Bapak Camat rawuh ngentut dut mergo sugih, madarane lega nggih Pak. Mergo sugih. Mergo sugih. Ponak aku ngati men tukang rosok, ngentut tit caurane ra kepenak, jembok badhok iki apa le. Teks niki nuwun sewu. Nuwun, nuwun, nuwun. Nggih, saking Pak Sis DPR. Alhamdulillah. Niki kula aturaken Mas Dalang mawon. Wah, apik. Bintang tamu ngene iki apik. Apik ah. Ngono grep ana 10 ndak iso tuku montor neh kowe. Nah. Weh, padha wae ra sido apik. Ngene iki lho monggo. Mboten wis diasto wae. Diasto wae pun diasto mawon. Diasto tenan. Enggak diasto. Oh. Tak kandhani rene. Nggih, apa? Diknane. Ana dalang nyengklong sawerane dagelan, teko omah langsung wetenge lara. Mosok aku wis kulino abar mayang mesti masuk angin dadi ora apa-apa. Dalang iki termasuk dalang ya pekok. Dalange kok ngene cah. Angel. Angel tenan iki aku ngapusi. Iya mulane cepet viral ya perkara viral ngetoki sawerane. Ora ora wis mamang. Ben ngono. Wah aku ngono mlahe wah ngene aku ora kepenak aku. Lah padha ae. Iya ora apa-apa bagiane dagelan kok. Ki tak wacane sikik Mas. Baca nggih monggo. Matur gunging panuwun ingkang tanpa upami. Amin. Yeah. Mugi-mugi dados barokah utawa rejeki dikekno dagelan. Amin amin. Ngene iki sesuk ya ana gunane. Apa gunane? Kanggo bayar bank Mekar. tunggale akeh ana sing duwe karo guyu. Iya, kita kapan sing guyu. Niki monggo kersane dibacarin. Oh nggih. Tulisane basa Inggris. Duopol maca kaya koran. Oh, notice of dispute in the event you intend to comments and iku buntel entok ya mbok waca. Heh? Walik. Oh, ayo saking Pak Sunar kolang-kaling duku talit Jiwono. Ya. Nyuwun sambel kemangi podhangune kalian liwung. Ya. Matur sembah nuwun, Gus. Oh ya. Weh. Undangane Gus. Gus. Gus iki. Gus ya undangane. Gus siapa yuk? Gus Yusuf anake wong turu malah. Oh. Lah nek aku ngene kok ora kena kabeh jajali kowe. Tak cara nyarno piye? Baik para hadirin, pada malam hari ini akan kami tampilkan artis kita. Siapa jenenge? Niken Salindri. Heeh. MC kok hee nganggur. Aku ora apal kok. Yuk kita tampilkan adik kita si cantik si Painol untuk naik ora tak gunggung ngono. Ora yang sudah sepatu sak monggo. Kenal di mana-mana dan sudah terkenal di mana toko bangunan dan di toko-toko kok toko-toko bangunan iki lho ben disepoti maksudnya iki manggone iki banner-bannere iki toko bangunan iya ayo Cayu iya kok medit men ya. Mike muni ora, Mbak? Muni tapi titik. Oh, sebelakno. Jajali dibenakke. Oh, ora ngono. Nah, lagi diskusi dhisik. Iya, iya. Ojo artis terkenal apapun iki didiskusikan dulu. Lagi-lagi. Oh. Lagi-lagi. Iya. Muwe puwet sampai notok jeduk. Duk lek kon jeduk gak marem sale Mas. Mangga. Matekno wong. Padha wae jebule sing urung. Aduh. Wih, ya Allah Gusti. Saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu selamat malam buat Mas Ansor, Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu. Iya namanya Mas Ansor Yusuf ya. Kewalik Yusuf Ansor. Oh Yusuf Ansor. Si aku harus kenake. Apa? Kenapa? Setahun pungkur neng Semarang ya. 8 bulan yang lalu. Nah, yo setahun ngono wae. Oh yo tahun wingi kok. Iya. Nah wingi enek sing janji arep gak wae aku rokok telung slop. Oh iya. Sopo? Jagat dalange yang dremes kok ya. Oh ora. Iki aku meng janji. Nagih janjine. Oh iya al waktu dainun. Jare arep nukoke apa kae? Buket rokok. Ayo ta, ayo. Kapan aku muni ngono ki? Oh, nang streaming e ono. Piye lengung lek ngomong piye? Aku takon udutku merek e apa kaya ngene iki terus arep ditukok. Lah aku kan takon tok to, Mas.
Ya wis aku ya wis ngomong kok monggo. Redek bondok. Redek apa santen kok wonten janji kali Mas Yusuf? Ora iki. Ora ana. Aku kebiasane nek janji mbek wong ya. Ngono iki eling lho Mas. Iki lali. Tapi iki mah blas gak eling berarti ora. Sampeyan paling sing janji. Ora dek. Aku lah saiki ulang tahun kudune sampean sing ngadu aku lho. Roh aku takon jam iki jam 12 apa urung wis anu, Pak. Iya. Eh, jalukane jam 12 suwe. Eh ngono ya. Nggih, sugeng dalu Mbak Niken Salim Rien. Oke. Meduk, Bro. Iya. Sampean ngerti ora? Ana apa? Iki gak ketok wajahe. Sing piye kene. Saman ngerti gak Mas Yusuf iki umure pira? Umure pira? Aku ora ngerti. Pinten Mas? 71. Lho kok 71. Poke ape nek ngono ki? Bau tupit 17 kurang sesasi, Mbak. Oh, berarti habis ini ulang tahun. Ya enggak habis ini, sesuk tanggal 6 tanggal 7 Juli sesuk kuwi. Oh, tanggal 7 Juli. Tanggal 7 Juli itu 17. Iya, 17. Berarti sekarang masih 16. Oh, iya aku ngubengi 16. 16. Saiki cek 15. Nah, berarti kan ngacek setahun karo Mas Yusuf. Aku 14 aku. 14 kok ngene rupane iku kok apa? Iki ngono ra 14. Tapi saya balita. Kok iso balita? Randi untu kok. Ning aku untuk julukan kok barang metik. Tanpa gigi. Wah, tidak kenal mengetik lo dirimu lo. Gigi kok warnane kok ireng ya? Lho, memang tak tato. Oh. Kok arek si cok tak eman-eman. Wah, aku nek ana wong ayu ri penyakit kuwi ada umat dah. Kene. Saman ki berarti gareng saka? Pati. Saka Pati berarti teko kene wae. Oh iya, Dok. Iki berarti sing di omah iki berarti jek sedulur karo sampean. Lah rumang sam. Gak. Mang sam ki apa to mang sam? Rumang mudeng, rumang sam lokal. Oh. Pati itu. Oh, mu iku diganti ya. Pomane matamu ki matam. Ya betul. Raimu ki raiem. Pomane aku ki ndek mayu di ngonone. Apa senenge karo dulurku kan ana sing omahe Pati. Kene iki omahe Pati ki ha. Terus iki mendingan salah banter. Pati kono, kono iku juwana. Kamu jarak arep dulurmu kono Jatiwangi. Lho, kene iki Pati senenge nang dulurku ki omahe kene iki lho, Dek. Lange ana bedel dasmu lho. Wah, capek. Lange mesapa kok nang sono kok. Malah seneng aku nek dibedel dasku. Nyapa? Malah rasa raup ra ndek das. Iso. Wong kok iso. Sing sabar, Mas. Kene lho, Mas. Omahe iki buri. Buri panggung Mas. Kene iki jek Pati lho, Dek. Ya Pati nang ngene kabupatane apa-apa. Omahe iki dulurmu kono Jatiwangi. Ya wes intine kono kuwi. Jati wangi apa ora? Ora. Wah, sip le kono. Apa ne? Kuwi mesti karaoke. Oh, sorry ya. Apa kuwi? Rene lho tak critani. Terus ki mau ki aku kan mampir ning omahe dulurku. Iya. Ki macake rono. Terus ki dulurku ngomong ngene. Rainem kok malah ciut ngono badanku kok piye to kok rainem apa raiku apa enek enem apa piye aku ngono bae raimu woi rainem ndak bermuka banyak raimu lah ya raimu nah rono mu kene em lah ya berarti rainem ki raimu ngono harus di mata-mata no dirai-raino ya kan bahasane beda iki acarane acarane wayangan lho. Apa mau? Sopo? Wildan. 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 Oh, Wildan. Nama panggilannya Adik. Wildan. Oh, Adik Wildan. Putra saking Bapak Supri. Bapak Supri kalian Ibu Iis. Ibu Iis. Bu Iis. Bu Iis piyane just glowing kados sampean. Heeh, aku mau isa foto ning ngono. Aku mau dikongkon foto ning gone omah to. Bareng tak goleki wonge ndek ene akhir aku munggah lho kok dikongkon bali medone foto ning. Ya ora apa-apa sing penting manut ngono. Yang legane atine sing duwe omah. Disyukuri. Disyukuri. Didongakne sik. Apa dongane sampean? Didongakne sapa?
Adik Wildan. Sing supit. Sing sunat. Lah nek ora sadung ngakno wong kowe ora tau sunat. Duh. Duh. Ya mangga dongane semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, migunane tumrap bangsa lawan negara. Loh, apane? Wena, kesuwen dongane ku. Apane sik migunane apane? Ya, itunya. Waduh ya. Maksude berguna iki berguna kanggo sapa-sapa. Tidak merugikan lho sapa. Lah, ngono. Panggalane iki senengane glibet iku. Nek kowe ndongakno piye? Yo nek aku ndongakno muga-muga Adik Wildan dadi satriya kang pinunjul, dadi satriya kang utama. Jawana. Iso njunjung jero kapur kuat. Saman piye njajal? Lah muga-muga sing disunatno bakal sugih lebar. Intine mau sugih kepenak rek. Ya bener dhuwur mundhem jero kuat to kon mikul. Saiki tak takoni sugih nek ora mergawe piye? Eh, ya mbok piye carane sing penting ra sugih. Eh, sing penting sugih mbut gawe sugih urung karwane mbut gawe. Lah lapo kok sugih ora karwan mbut gawe? Mek sugihan ah. Ya sing dipakakno kuwi ngono ya. Setan ora doyan. Lah kok ora doyan? Lah rupaku megilen kok. Iya. Nah, ini kan ndongake monggo. Sampun niku wau. Khususnya buat tuan rumah Bapak Supri. Supri kalian Bu Iis tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki kang kathah barokah ora lokane malah kebak mugi-mugi tansah bahagia mulia tentrem akhirat dunia lawan akhirat. Amin. Wis. Dongane lah medeni wong lah. Selamat dunia akhirat kaya. Ya ya, jenenge wong urip iki bakal ya mati. Aja banter-banter, aku nek kaget iku dhuwit kang kopi panas kok. Lho mergo iki dekne wis dagelan wis tuwa. Dekne iki kudune energi apa energik semangat, semangat. Lho percaya kandhane. Diaturi panyunan apa? Tunjukkan niku awak kemaluan. Kemampuanmu. Kira-kira senengane kok ngono apa mas? Sambel kemangi ono ada permintaan apa? Sambel kemangi terus apa nih? Podang kuning terus liwung terus kepiling terus wis maka ya kita minangkani pamundutane tuan rumah siji lawan siji. Mbah, monggo kira-kira napa stoke bebas. Bebas. Sing penting tertera sing panyununipun. Heeh, sing sigrak se apa sing aluse, Mbak? Sing alus ra disigrak mawon. Ono alus ra disigrak lha. Alus ya alus, sigrak ya sigrak. Banyu anginan wae ya. Oh, banyak. Wah. Temen aku. Ning suarane aman to jenengan? Aman? Aku mau roti piano ane apa kayak mau? Jebule meneng karo merhatekno lho. Kamu perhatian banget sih. Peluk. Aku nek wong perhatian ning ngono kuwi lho. Jebule maca karo merhatekno jebule. Dalange bareng ni peluk ya nyuwara kok. Pacar sok gawe-gawe to ora. Mas Yusuf pun gadah pacar nopo dereng ya? Pripun? Dereng. Lah iki wonge agi pengasian. Ya, Banyuwangi Mbak niki. Kita kok jodho sing lanang sinden, sing lanang. Sing lanang dalang, sing wedok sinden. Sing lanang seniman, sing wedok seniwati. Nah, carane wis cocok. Heeh, tubuh oleh entuk tutup. Ayo dadi takokno lang dalang. Wong Mas Yusuf kuwi wis duwe calon kok. Loh, calon loh. Sebelum ada janur melengkung bebas. Oh, ngono. Bebas. Iya. Sebelum ada janur kuning melengkung iku siapa saja pokoknya boleh. Acara-acaramu opo gek apik nek ngono iki? Niku takoki kowe gelem karo aku ora Mas Yusuf ngono. Ha iya mah ta. Saya sebagai cewek jual diri. Jual diri. Apa? Harga diri. Jual mahal. Jual diri. Insyaallah. Lompatane ning Jatiwangi kaya ngene iki aku rono-rono terus. Ora ngono. Jual diri. Harga diri. Karakternya. Ora. Aku sebagai orang rupanya harga diri ngono lah kok jual diri harga diri mung piro endo harga diri aku ya mbak tok gengsi to nek kone Mas Yusuf ki harga diri mung tok dimendring kok dimendring dicicil mbak niki wonten Banyuwangian Banyumanggaken Mas Saipong siap nggih nggih kendange yo nganggo kendang Banyuwangi ya. Wah, ampe tenang.
dereng mas. Oh kamu gak? Durung. Durung kok lagi mimpi. Eh biasanya kapan dalang godong-godongan itu ngontainya sedilu darah seneng tenan. Oh percaya karena ini mesti senengnya ngono kok. Mau ngomong karo bapaknya kok. Iya. Anu pak aku rasa foto karo niken gue foto no ya pak. Iya ngono iya. Aku tanggul sanggung nek tangit api turung loh. Mikir lo mas ini aku bisa ngomong jual diri ya iya bisa keterusuk tenan lo ya Allah astagfirullahaladzim ya Allah biasanya keterusuk tenan lo ya biasanya pangun capi ngutek lo sumpah jadi doa gue tak boleh aneh loh lah kayak nyon sewu nek jenani termasuk ya jual diri karena tanpa diri sampean aku gak bakal dibayar aku lah gak jual diri aku adol suara nih adol kepinteran awak amte mau gawa orang cangem untuk nih gini iya kalah podohai ini gue adol suara lambim tak tinggal ini gue mulai diri nah gue jual suara jangan mengasosiasikan yang tidak betul nah. Oh iya berarti apa gue mau ya apa gue kudunya jual diri gue lah podohai kok bisa waktunya mereka mbak Nika ini pokoknya menampilkan yang terbaik suantennya harus percaya tos apa yang buat tertos apa sebabnya suaranya apa suaranya kok apa gini iki jaman nek ben wong tuane digadang muga-muga anakku suarane apik. Dadi jeneng jero wetenge mbok iki wis latihan. Kerep dikirimi mic Pak Ane terus. Iya ben dadi seorang seniman suarane apik. Saman roh kondi. Lho wis mesti ah jamane metenge kuwi jero weteng dikirimi mic Pak Am terus kaya mesti. Iki maksudnya durus, maksudnya kok iso dikirimi mic terus iki mic-e bentuke piye? Lah sing roh sapa lek takono iku Pak Ane. Eh ngerti? Ini kan yang ngerti? Ra? Orang ngerti ngono kok? Ini aku jak mengguri doi mikem sedih Miki sih lo Miki boleh gak bisa enggak, diteruske ya so no.
aja. Urung aja tak. Kok merong muni kok bareng-bareng ya? Bareng-bareng. Ning ndi? Loh, nembange mau. Aja takon gula. Enggak, enggak takon aku. Iya toh, sampean ki nyanyi aku bareng-bareng cah telu cah papat nek iso karo Mas Yusuf. Nek kok cah itu bocah aja ya bener cah papat. Lah aku ya ora cah wong tuwa. Lah iya, wong papat nek. Ah, ngono ya. Wong telu karo sesepuh sitok. Lah iya, leluwur kula leluwur. Leluwur buat wong suwe. Almarhum nek. Lho kok malah nemen. Mati. Ayo bareng-bareng, bareng-bareng. Bareng nek ora bareng ndak gelok monggo. Aja takkan sesenang hati sanggah. Aku rapal yang gurih dan tak mulai. Tanah India kumeliari. Loh, mati ya. Mati kok mati. Ku apa mau? Ku melaring. Gua. Aku ora hafal le. Apa ku melaring. Taman Sari Nusa Toro. Ku melaring Taman Sari Nusantara. Ulang. Aku rong netep matiku. Jajali. Ku melaring Taman Sari Nusantara. He pelambyangan. Ku melaring Taman Sari Nusantara. Kerajaan apa sama? Iya. Kerajaan. Oh iya, mangga Mas. Kerajaan.
Sudah di pinang kanan. Iya. Sudah, apakah saya boleh pulang? Urung rampung gaweane kok ngono. Nyucukno bayarane lho. Iya. Iya to. Sampun napa dereng? Gerajakan Banyuwangi wis diaturke Mbak. Iya. Ya ki aja lenggasik sampean. Ndak. Napa melih? Ya nembang meneh. Iya. Oh nggih. Ngejak iki Mbak, Waranggana Mbak. Oh iya. Ah, dipilih, dipilih. Sing pinggir dhewe sing sebelah mriku nggih. Sing damel. Iku sesepuhe. Iku danyang kan, iku danyang. Ndak, nek mau tak. Sesepuhe senior. Kan kita saling mengobrol kan tadi itu. Katanya masih 17 tahun. Sopo? Dunia kok. Ya bare aku ibu iki Pak Tapo 17 tahun. Genjek 14 tahun. 14 tahun. Undaundi. Undaundi berarti. Sapa sampean jenenge? Kamu tidak roh undaundi. Saya Muhammad Abdul Genjek. Enak Muhammad yang burine genjek. Genjek anjene kok iso. Iya. Iya, boleh boleh kita aja. Engkang pundi Bapak Dalang? Monggo manut Mbak Nika. Waranggananya yang masih muda-muda aja ya. Iya. Muda. Golek sing muda-muda ben iso sekep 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 sekep. Ah iya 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 iya. Padahal tau sekep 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 enggak? Sekep iku ngeruki pasir kae ta. Iya, masuk. Iki rombongane tukang bangunan. Aku nek prei mayang ki angkot wedi kok lek. Iya. Yang itu lo lagunya zaman sekarang terus ada sekop sekop sekopnya itu lo. Oh, anu variasi. Yeah. Oh, iya iya. Engkang mundi ditunjuk Bapak Dalang. Mbak Niken wae nunjuk Mbak. Sing endel dhewe sing ngendi Pak Dalang? Mbak Niken ya. Lah yo jenengan kak yo wis mesine wis dong wis profesional. Iya. Ini ada Mbak Niken juga. Iya, apa arep kuwi engko men Niken Niken. Sing masih sekolah ada enggak yang masih sekolah? Oh, ini masih sekolah semua. Sekolah kabeh iki. Aja iki. Wong Banyu wis sekolah kok menusa wong sekolah. Sampun mana akeh SMA iki SMP. Sampun mana pindho. Pisan kok. Di sepati Alapati kedoprakan. Ini masih sekolah apa udah lulus? Oh, masih sekolah kelas berapa? SMA. Oh iya iya ya wis wis kene wae rene wae. Ayo berdiri. Ki tenan to. Dia garwanipun Kakang tuk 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 tuk. Nyaket to marang pun Kakang dia jeng. Dalem orang campur mi kalau sing iki lho sing iki imbuh bunga hatinipun Kakang yen bisa sumarak sumanding marang siramu diajeng prok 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 yo ngene iki aku rasa-rasa mulai kenapa kok rasa-rasa mulai lah ayu-ayu nang omah bojoku mrongos kok ya makane untune kan dipager. Lah bojo mrawat iki malah apik kudune ditukokno bel ben rata. Begel, begel apa malah nemen. Aku nek nyasine entuk donasi untu. Lah iya. Durasi. Korban niku lho. Sapi apa dikeno aku. Durasi untu. Lah kok mboten dipasang. Donasi durasi. Niki sama dengan jual diri. Mah niki tak pasang aku malah ora iso ijo. Lah kenapa? Untune ngene. Tapi malah apa nak bojo merongos ngono kuwi? Kok ngono? Gunane akeh pirang-pirang. Apa? Iya, gunane apa? Langgar sore mbok cak moro pandang go ngerok letong ngene kenek kok iso. Alah ndek iki pas poso iki malah mirang-mirangno aku. Lah kene, melu traweh pajar-pajar pas sujud, untune nyantol sajadah duwang kaya barongan bojoku. Aja ngono ndak sia karo bojone sampean dalange guyang-guyu ngene. Ora. Niki nuwun sewu, Mbak niki kan kelas berapa? Aku udah lulus no. Lulus SMP apa SMA? Sudah kuliah ini sih aku. Kuliah? Lu 16 tahun masa kuliah? Ya untuk zaman saya itu kok. Paket kejar. Kejar paket. Kejar paket. Akselerasi lah. Dia kan jual diri tadi. Pak aku emang kanan. Wong aku kisinan kok iso. Iku masih kuliah. Aku masih mau SMA kelas 1. SMA kelas 1 nak niki sampun SMA kelas 1 mau kelas 2. Nggih, sami. Lah kok gedhi niken? Lho dhewe aku rabuke kuwat kok. Lah aku ki sembarang kalir tak pangan kok. Oh, mulane jual diri. Pang. Engko mah berarti omnivora. Malu. Omnivora. Makan segala. Mamalia. Pemamah biak berarti. Nyun sewu, katulan sinten Cahyu? Eh, Wilujeng Dalu. Oh iya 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 namanya itu deh. Nami kula Risa Habsari. Oh Lisa Blackpink lho. Nek wong Blackpink.
Risa ora Lisa. Nek wong wedok tenan yo ngene iki kan. Apa alus nggih sugeng dalu derek pitepangan kula Nisa. Lah awak ora alus kok iso. Ngene iki alus. Ngene alus lho Mas. Umpama iki Pak Dalang kok dadi bojone iki kan. Ora mungkin. Lah nyapa ra mungkin iki kok iso. Iki Dalang. Ya namanya jodoh tuh ndak tahu Mas. Lah enggak tahu ya wis. Mungkin iki lho. Ora ngono iki kan wong wedok. Ora mungkin jane. Gatelen iki yo ngodok ae. Sopo sing gatelen iki? Ning kowe aja sampe Dalang untuk niken. Begini. Lagi rong dino modar dalange. Lah nyapa? Lah kepupuh ngono. Saya itu sebagai pemone sa aku ki duwe bojo lho ya bojoku ki tak kon nang omah aku ae sing nyambut gawe. Lho salah. Enakne ya. Apa enakne? Bojoku sa tak kon nangon pitik malah nang omah wis Pak menengo wae aku tak sing nyambut gawe. Malah apik ngeniku ya. Apik ning cara hukum iku ora apik karena seorang laki-laki adalah cagake wong omah-omah. Walaupun wanita itu adalah tiang negara. Domongi kok. Nek wong lanang ya tiang jaler. Berarti antene ya iya, tak jogian antene nak. Nek ya bener wong lanang ya tiang jaler ora ana wong lanang tiang banci ora ana. Lawan seorang wanita tiang negara nek wong lanang ya tiang jaler, nek lanang ora wedok ora ya tiang banci. Lah iya kok iso. Mbak Marisa. Iki Mbak Marisa iki. Ha. Rumahnya mana? Kula Palur. Palur Karanganyar. Wo Karanganyar. Palur mriko to? Palur. Udah pernah. Gumen ini Palur yo. Lulur. Lulur, lulur. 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 Iya. Masa Barisa. Pripun? Pak Mudang Pak Tok mbok mit. Iki kok rupane kaya ngene iki. Itu bukan garang itu anoman itu. Anoman. Iya, anoman. Iki ra garang nek garangan, Dok. Kok ngono ae. Barisa mau nyanyi apa? Pamundutan nggih. Jangan meminta apa jangan itu pamundutan. Kita menyanyi yang lagu nuansa baru. Oh, nah. Ini bersama Karawitan apa? Ansor Laras. Sukondo. Ansor Laras. Yang bisa lagu baru apa ya? Semua bisa. Apa? Selendang Biru, Santri Pekok, terus Lamunan bisa, Mas? Lamunan bisa. Bisa. Lamunan. Ilmu Padi juga sudah bisa. Belum itu. Sumiler itu sigar udah bisa sigar. Belum sigar siji monggo. Diskete kari nek sigar. Lamunan aja ya. Lamunan berdua. Tadi permintaannya tuan rumahnya nanti tuan rumahnya dipun aturi minggah. Lho monggo nyumanggaaken dumateng Bapak Supri kalian ibu. Di sini aja. Nggih nyumanggaaken minggah wonten ing sasana mengke. Oh, sing sunat desa dungano. Dadi niki lamunan sik ya. Iya. Terlamun-lamun. Heeh, wah. Ya nuansa sak niki ngoten. Siap. Kira-kira iso sekop-sekop ora nisa. Iso. Iso. Kok aku gak diajari ya? Serba bisa pokoknya. Halah mandiri to. Ayo lamunan ya, Cak. Nggih. Ayo jati. Sinarang kanca-kanca Ansor Laras. Heeh, Ansor Laras alhamdulillah tepik. Ketemu dulur-dulur iso dadi dulur karo Pati. Alhamdulillah amin. Alhamdulillah. Iya. Iya. Ado-ado perjalanan 5 jam. We. Bangsa ngerti nih Satyana.
Ngerso apa jadi pun isu mama ini. Oh, jen. Ya. Ya. Wah, ngatan geng. Nah, menika napa, Bunda? Matur suwun, nggih, Bunda. Alhamdulillah kebahagiaan. Makasih, Bunda. Amin. Oh, request lendang biru nggih, siap. Terima kasih. Terima kasih, Mas. Lain apa ibu? Sehat selalu. Lali janji. Mama ini wonten niki mawon teng mriki. Joget kalian Mbak Niken mriki. Monggo mriki. Iya, Bu Iis mboten teng mriki. Nggih, monggo mriki. Monggo teng mriki mboten napa-napa nggih. Sareng-sareng joget sareng-sareng. Bebas pokoke urus sing nanggap kok. Sing nanggap iki bebas. Monggo tinggil monggo. Monggo wonten mriki, Bu. Monggo pinarak wonten ninggil mriki. Monggo. Nah, diaturi napa? Panyunanipun. Ayo Aris. Aris, kepenten Aris. Mbak Niken. Iya. Iki iso jan bangsa selendang biru kaya lamunan iso digarap gamelan. Nggih, saged to selendang biru lagu lawas kok. Iya ning apa janjimu. Ora sing kuwi, ora sing kuwi. Iku versi lama. Iya, ning kan versi baru. Gandeng ngrubah apa? Diatonis neng pentatonis iku dadi larasane ndek. Iya. Ora apa-apa. Lah niki garek sing dadah damel niki nyuwune sing lawas napa sing ang? Sing enggal. Lawas napa sing enggal? Ah, sing enggal. Jenengan saged nyanyi napa mboten? Oh, mboten saged. Bu, tugase nyawer tok. Tugase nyawer tok. Tugase nyawer. Oh, terima kasih cantik. Ya ampun, terima kasih. Oh, ya kewan nggowo. Kena nggo tuku pempes esuk kowe. Kandhak turung di anak kok pempes. Pempes iki. Yo disalahke sik, siji-siji. Ngono lho wong lanang ki sing peka. Nah. Ning aja kok babut lho. Ora. Mau totale 2 juta lho nganti kelong 1 juta berarti mau jupuk. Lho lakek nyekel demek tok kok iso ape tekor 1 juta. Ora ngono. Manajemene kok yo nemen iki. Iya. Oh nggih. Monggo. Matur sembah nuwun Bu sekeluarga monggo. Langsung mamon selendang biru. Iya. Kedep tes mak. Ya. Ora sing kuwi Mas. Iku versi lama ya. Selendang biru ne. Padha mau. Ya. Sumrip betangin rate. Ku lamunan. Apa lek digoleki ngono nak ngengir terus ilang. Yo. Goyang Bayu. Thank you.
sing ale yen wis mati. Ayo sudah goyang yuk. Bergembira. Kowe njaluk lebih mandeng aku sing ali wis mati rasa andang Salindri. Terima kasih, sehat selalu Pak Bos. Ayo goyang yo. Terima kasih cantik. Ayo goyang cantik. Ento wenjalo lebih. Sing ale yen wis mati rasa endang ngomong aja kendali karo selendangmu pundi-pundinya semoga ya menjadi berkah. Wah, amin. Amin. Berhubung ini tadi uangnya masih banyak, kita lanjut goyang lagi. Oke dong. Uras nduk duwike. Napa malih, Bu? Lali janjine. Lali janjine. Sing radi kekinian ngoten niku napa? Sing lagune radi kekinian. Lintang Asmara. Iming itu mas iming, buat... cinta bojone wangi sama mas. Wah ya penggawean ya. Masuk kawin kontrak sakit mas ndar boten sakitnya kawin larik moga Lintang Asmara mawon ya Lintang Asmara. Pokoknya ini kabar gembira, kabar gembira, pokoknya wonten kabar gembira. Oh ya sayang kabar, sini. Ayo Cahyu. Katanya mau duet atau ya. Atau mungkin bisa nyanyi sendiri ya. Oh iya. Ayo, ayo sayang. Nah, ayo sayang. Ayo Rene. Ayo tuh. Loh, nah. Ayo naik. Anda tidak usah peji-peji. Namanya iya. Siapa? Diana. Diana kelas berapa? Setunggal. He? Setunggal. Setunggal SD. Ya, langsung ngikutin ini. Bapak asmane sinten? Diana. Mas Yono. Oh.
Bapak Haryono anak emno. Haryono. Ibu asmane Nana. Nana anake kayu ngene yo yo. Besok kalau mana mama mana mana di dada. Oh itu lalu dada mama. Oh niku. Nyanyi ya? Iya, Lintang Asmara. Kok nek nyanyine apik ya toh, engko dijamayang karo nganu. Mbah Ansor ya. Bapak ujleb kok. Mbah padake. Kawene durung mbah. Aja mbah buyut. Malah nemen iku kok iso. Iya. Semoga diberkahi. Mike. Pelok barang nduk larasin nduk. Ya, Mak, heeh. Ya. Andueni marang saya sulasi. Sampai
Mas Dalang pripun kok iso mamadi ajeng nembang lali janji Neng ndak apa-apa. Niki sampun napa dereng niki Bu Iis? Duwike akeh kok. Malih Bu. Malis. Nggih. Mo lali janjine. Oh ya saiki lali janjine. Bar niki sampun nggih. Bar niki sampun nggih. Mengke Mbak Nikene semaput nggih. Ayo Mbak Niken sijine ben dikancani. Ayo. Temane. Ya. Ora sanggup sepot iki wis kayak langsung ngadeg wae. Elekan niku kok. Pegawan kotak iki yo. Nah iki yo imbang. Pol tenan iki. Padha tenan iki. Tenan. Niken karo Niken walah padha tenan iki. Kayak sapi Brahma. Limosin karo Mansur Brahma. Karo apa? Karo apa? Mangga. Iya. Ya, lali janjine. Iya. Mangga. Di seragenke ya nduk ya. Ya mah, ya. Mangga Mas Mojo kek ben sehat. Mangga. Ayo yo, asal.
soalnya mbak. Nek capek minum anu. Gue nek ngomong kesel dipotong. Wah ya jujur ya ngono. Jujur ya kok nemen. Mangga. Mangga. Jan-jane kowe neng ngendi. Mbak Niken karo Dik Niken. Mbak Niken karo Dik Niken sesama ya. Niken. Iya, sudah Mas Yusuf. Nggih. Aku mau wis 10 lagu lho Mas. Walah lah kaya telu e. Hei. Ya ora apa-apa. Iya. Aku tak istirahat dulu. Istirahat. Karo marang kono ning Mbak Isik 2 ngono terus aku mulai ngono ya. Setelah iku kok Niken salto. Nggih. Reyokan siap taksi pokoknya sopo ngakan si mas aku no pikiranku buketku mbok geragoti iya aku rasa geragoti untuk untek kok mbak nih kan mbok lakuti no mbak nih kan helm iki dungane si kanca-kanca gandeng wis jam 00:00 sampean wis usia 16 tahun iya ayo diunekke yuk apa nih alah wis mbok selamat ulang tahun, selamat ulang selamatmu, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang selamatmu, selamat ulang tahun. Semoga panjang umur. Amin. Menjadi cewek yang berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Bisa membanggakan kedua orang tua. Donganmu iki kakean lho iki. Muga-muga ndak sugih ngono ae. Ora mau. Lah mercane ndi? Hah? Ndene mercane yo. Ndak. Mercane di batin. Kuwe. Kuwe. Potong endasnya. Potong endasmu dhewe. Ya. Selamat ya. Ulang tahun Mbak Niken. Terima kasih Mas. Mas Yusuf terima kasih. Lah aku ngeki apa ya kok matur nuwun. Dongae, dongae. Oh ya wis panjang umur, sehat selalu serta mulia Mbak Niken mesti gampangke nggone menjalani karire. Amin. Ngori-ori budaya Jawa. Ya Pak. Yang penting bisa menjaga kualitas dan kuantitas. Benar. Mudah-mudahan Mbak Niken kedepannya lebih menjulang tinggi. Amin. Amin gadul jet. Pangestumu ya Pak De ya. Iya Mbok De. Ya. Terima kasih semuanya. Matur nuwun. Mbak Niken ben lenggah sik. Ya. Istirahat dulu sementara. Oke, ngadeke marang gonten. Iya. Sopo Mak? Mbak Via iki urung ngadeg. Iya. Oh, iya turi ngadeg Mak. Heeh. Saiki disepoti nduk. Iya. Semoga. Ayo, Sa. Sugeng dalu Mbak Via. Nggih, sugeng dalu. Wah, pripun jare dompete ilang? Nggih, dereng ketemu Mas Dalang. Nggih, dijoli. Mboten napa-napa pun kula ikhlaske Mas Dalang. Oh, ikhlaske Mbak. Engko nek piye-piye wae engko ya diijoli Pak Mas Dalang. Amin. Amin.
Ngomong isine mung dhewe 70 e mbok yo diikhlaske wae. Iya. Lah sing larang e dompete kok. Iya. Mangke entuk ijol, Mas. Iya, aku entuk ijol Mbak Nik, Mbak sapa Mbak Via. Iya. Minangkani Pak Mundutan mau wis pelok tok isine. Iya. Nggih. Mak sik sik slendro durung, Mbak. Nggih. Okay. Entuk Pak Mundutan apa sing slendro? Ki mau sambel kemangi karo wedang goreng pilih ndi? Manut. Ora kok manut sampean dompete ilang ki tak nehi pilihan. Orang ngono. Nggih, sambel kemangi mawon. Oh, sambel kemangi. Niki rencang seneng kok, Mas. Oh, iya. Iya, senenge anggere wis nyenggaki. Ya. Sambel kemangi diaturke Mbak Via. Ya. Mangga, Cak. Sik kendange ditata. Oh, iya. Mau tekan kene jam piro, Mas Dalang? Sapa? Jenengan niku? Aku ta. Okay. Ya yo wing kacek ngarep mburi karo rombongan bis. Iya. Kok mboten sareng rombongan bareng-bareng to? Mboten. Mboten. Oh, benten jenda. Kulo numpak motor dhewe wae. Iya. Nggih, kulo nderek bis tayo. Oh nggih. Kulo gareng pati. Oh, gareng pati. Nggih, asmanipun sinten kalau wau? Via. Tapi dalem mundi? Gunung Kidul kula. Gunung Kidul. Tanggane Nyi Loro Kidul. Kok iso tanggane Nyi Loro Kidul iku lho kok iso. Aku Gunung Kidul. Iya. Kendange wis tertata, Nduk. Iya, Mas. Oke. Ya, sambel kemangi, Ca. Bye.
Iya. Wis diatur ke mak sambel kemangi ya. Sambel kemangi sampun. Sampun sambel kemangi. Ya. Nggih. Ki genti sandinge Mbak Via ki sapa? Mbak Yoga. Diaturi jumeneng ya mak ya. Wah, nyemanggaaken nyemanggaaken. Ya, mangga Mbak Yoga. Ya. Mangga mangga Mbak Yoga. Pinone no apa? Berkah Allahumma amin. Eh, luar biasa sindene pirang-pirang ayu kabeh. Wah, nggih no. Suarane apik kabeh. Ado-ado saka Ngayogyakarta. Ngayogyakarta. Ning pati kudune betone sing ayu-ayu. Ayo, berarti bisa menunjukkan kemampuannya, jangan tunjukkan kemaluannya. Iya. Ento ora ento. Ento. Iya. Kok nak ngantek iya, wah sedo kujur. Iso bae iya. Mbak Yoga nembang sike, Mbak Yoga. Nggih. Iya, kemawono lewong. Heeh. Lewong. Mbak Niken Salindri agi wekanan wis ben Mbak Yoga sik di. Iya. Nggih. Lah ngopo nek ora wekanan. Iya. Dipun aturi napa? Liwung. Liwung. Iya. Katur dumateng sedaya pamirsa. Heeh. Nggih. Khususipun ing dusun Pekuwon. Nggih, nyemanggaaken wonten liwung. Hah, nek kene ana-ana makanan khas. Napa? Bandeng. Dami. Pekuwon iki bakul dami, bakul long. Aku yo makanan khas kok ya. Iya. Sapi maksudnya. Oh iya. Nek benjang badhe beto oleh-oleh monggo lho wonten mriku kok. Banteng. Mboten. Lah napa? Long utawa tebon. Angin kula wae kok. Iya. Nggih. Maka lewong sa. Irama slow sik kok kok banter. Iya. Banter nek wis arep monggo. Iya. Jebule wis mulai beranjak dewasa. Ayo 17 taun ki aku wis KTP ku wis monggo. Iya. Sabdopan ditora. Kayak helikopter. Bring siramu. Datio seku mugi Gusti rahmi tresnaku bakal kinawa mati. Ayo
kamu ya sekoro tak bisa luke aku. Kira banter ta Mas. Lah nggih no. Heeh. Arep rampung jarene banter. Lah iya. Ya bener omongane. Ya bener ancene kok iso. Mas matur nuwun Mas Dimas Tejo. Iya. Suarane mirip emak. Ngolah ngaleh jenengmu. Lah iya mau sapa? Porkete. Porkete. Porkete iki Mas Tejo. Wis pokoke sak-sake manut Mas Dalang. Lah nggih. Ya. Margimin. Ayo Mbak niken irunge ora di kalau nganggo linggis ngono kuwi mesake kok ora. Iya. Ben suarane logor. Nggih. Ora kuwi irunge wis mancung nek to kaya kaya ngono kuwi engko dadi amba, dadi ra estetik. Iya. Tambah mancung to, iku resepe ben mancung ngono. Ora estetik ngerti ora? Apa? Ora apik. Ayo Mbak Niken. Iya. Nggih, napa Mas Dalang? Ki nembang. Iya. Nggih, pripun nembang napa? Ayo sak nembang kali jenengan napa piyambak? Sekali-kali duit karo dalange. Duit napa? Jambu alas wis kuno. Kok jambu alas? Lah apa? Masuk niken salindri kok jambu alas? Ndak masalah to padha ae lagu kok. Iya neng kan ya kan titik to kuwi sik apa syaire sing cewek kan sithik sing rada akeh. Oh ya, sing akeh. Apa? Oh berarti yuk berarti yuk kasing wedok makan isi lanang monggo mesti monggo selalu dipenggal monggo apa Mbak Niken monggo Dewa Tresno eh Dewa Tresno apa weh apa Dewa Rengkak Dewa Tresno mboten ngertas aku ra ngikuti lagu jaman saiki Lestari Lestari Mas Lestari Lestari ya ki mau urung sida digarap karo sing demong kae sing penyanyi cilike kae urung dianu. Iya. Anu wae, wis apa bisa terasa? Kiter sumilir kuwi lho. Kiter sumilir. Iya. Oh nggih. Digarap berarti. Lah ya wong loro ya iso kok ya. Oh nggih nggih jenengan teng mriku kula teng mriki nggih. Heeh. Jangan berdekatan nanti pacarku marah. Allah. Padahal aku ra duwe yang. Amin. Ya ojo lho. Aku reti sanes. Aminin dapa pancen dak duwe lho aku iki. Tapi kan bakalnya duwe. Bakale nak bakale ya. Sik suwi aku rung mikir aku. Ojo ojo. Mas Nanda. Pripun Mas Dalang? Mas Nanda. Nggih. Iki aku wis bola-bali nemoni. Iya. Iya. Wong wedok iki nek ada saben WA mbung apa, aku ra de yang ngono iki janjane ngode. Iya. Oh. Berarti beliau pengalaman lho. Iya. Panggap canggit. Ayo arek ngopo? Ayo arek ngopo? Ngadene apa ben apa? Ayo wis. Ben nyapa ono. Mangga, mangga. Kiper sumile. Wong wedok iki ngode ngono iki ben nyapa ben dikapakne ngono lho. Lah ya biasane iki nek wong wedok iki mbok aku goleke yang utawa aku kira de yang. Urung kok aku kan ngomong aku rong tekan mikir kuwi rong tekan. Itu bukan menawarkan. Aku no habis disakiti lho garengi. Uy, disakiti. Dia tidak mau ternoda. Nek bar disakiti ya kayak dia nak monggo. Ya, ya. Alah. Kiter sumilir mak. Enggak monggo. Ya, ya monggo. Engko digarap Sunda. Ya. Yeah.
Rina wangi wayangmu beto atiku saupama kapan boyo aku bisa degem lintang renggo indahe rembulan. Sekar mekar ngoro ora kanceng kar ngelak kantan kau pomo nunggu tumete sing tirata kanggo nalasi lungko-lungko ketika kanggo nalasi lungko-lungko. Telake ra kuat ya. Iya. Alhamdulillah, suwantene jenengan sae Mas Dalang. Aja sok ngono kuwi to. Bener apik ora dadi jalan. Pasuryane bagus. Oh, rayu. Suarane sae. Sae. Terus apa meneh? Bagus gagah perkosa. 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 Gagah perkosa. Maklum aja jual diri. Bunuh lo deh. Aku ngomong ke. Itu kan dirimu sendiri yang mengonek no. Aku kan gak sengaja. Aku ya gak ngerti lah. Iya. Jangan gitu nanti ternoda. Iya. Aku bisa ngaranin aku gagah perkosa. Apa pengen tak megah? Iya. Wah ini gagah gede dua rendek cilik ya ini. Gagah gede dua rendek ipelip megah. Ipel-ipel. Ayo monggo. Suantene iki rada mirip karo almarhumah. Betul. Almarhumah dan almarhum. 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 Iya. Semoga sehat selalu ya Mas. Panjang umurnya. Sampean ya di wet-wet, di sehat-sehatke, suarane di wet-wet to. Kuwi nyatane apa? Gronone disokoki nganggo linggis aku mesake. Iya. Iya. Memang lagi kena flu. Kamu ngesane sama aku toh, mbaknya. Kamu punya rasa ngesane sama aku toh. Ayo, sekarang memelas kita. Berhati-hati.
nanti sudah ada tanda-tanda. Itu, kamu, kamu nanti kalau nyawang aku terus kamu kesengsem gimana? Wah, ora, aku wis memper babahan hawa songo. Iya. Biyen kae tak jerek ngono jaga atine Mega saiki sapa nek? Piye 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 piye? Piye? Eh, monggo. Malah anu. Malah ketularan. Ora wedok wis tak jak senggel mau-mau nduk. Oh, dalange saiki modele pikirane wis eh monggo. Jenengan iku tipe kriteria apa jenenge seorang pasangan ki sing piye to Pak Dalang? Ya sing gelem. Tuh. Jebule gagah. Sing gelem. Berarti wedhus wedok e gelem berarti. Maksude ora maksude wong sing gelem karo aku ngono lho, Mbak. Lah iya apa meneh wedhus wedok e gelem? Lah iya wedhuse ora gelem karo aku kok. Aja padha menusane maratuaku ae. Lho hebat to maratuaku wis disurung klundung dibabut katut digeret jebret dicipok angop dikroni ngentut kuat cocok karo kowe. Mangga. Heeh. Mangga. Sampun. Nembang neng no sampun. Saiki jam pira lo Mas? Alah larang kok. Mangga. Eh, nek masalah cerita aja dipikir nek ora tutuk sesuk dalange ben cerita dhewe ning omahe. Ya dadi pocapan ngono kuwi. Ora kan biasane kan wayang ana tutuke lakon ana Alah kene pun ana entupe. Mboten dipikir. Lakon ana bajute. Lakon ana entupe tawon ana bajute. Malah mbok bolak-balik ngono. Monggo. Siji-siji meneh, Mbak, niken. Nggih, napa? Lagu favorite sampean napa? Lamunan. Lah wis. Ngene ya wis, monggo. Ya wis no. Ora maksude liyane kuwi lho maksude. Apa Mas? Liyane lamunan kuwi favorite sampean apa? Iya sik tahu iki lho. Apa Mas? Dor. 1 sampai 3. Hitungan hangus. Hangus. 2 juta ilang. Hangus 2 juta ini. Hangus. Akeh do rasan-rasan ning mburi mbasan diparani klekus-klekus-klekus. Monggo. Iya. Ayo Mas, apa? Sing viral-viral, sing viral-viral. Aku ki sembarang iso lho. Heeh. Hmm? Ya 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 itu ae wis. Apa? Apa, Mbak? Cunda Mani. Oh, putrane Mas Deni sanget. Iya, monggo. Ya, Dik Cunda. Apa Cunda apa mu? Cunda Mani. Heeh. Heeh. Monggo. Rokoknya keplingnya. Itu bekas cocotnya ini. Sengaja. Tapi jaduk tenang lho. Apa? Geni kok dingin enek-enek kene tanpa ana apa-apa kok. Apa dijikok mati. Aku tidak sengaja ndak tahu tadi aku ndak tahu. Eh jangan gitu. Nanti kamu blonyok. Akhirnya lek apa gitu tibanya ini to rokok. Mbak nih kan. Iya. Jangan sok midaki mawa. Kenapa? Nanti kakimu meletek-meletek lho. Yeah. Iya. Ya apa? Ya nanti kalau kakiku meletek-meletek kamu tambani ya. Iya. Yeah. Ya nanti tak parakan ke dokter hewan. Ya mangga. Ya. Monggo aja cilik mau kok ping 17. Kasih. Ya. Yo. Waya wangi Mas Tejo mikirno isi ati apa tenang no tresno iki dadi siji mantep anggonku mikir ra ono sithik kuatir cinta iki bakal ape keuke Ayo saya
Pemintasan pada malam ini. Semoga ya, kita bisa ketemu lagi ya. Amin, amin. Ya manut sing nanggap, Mak. Ya nek sing nanggap sampean to Mas sing nyeluk telepon dhewe. Oh, nggih. Aning ya larang kuwi mau kok ya. Heeh, ndak. Oh, khusus nek, khusus buat kita kan seumuran. Oh, jadi kita kan sahabat. Jadi kalau harga sahabat itu sudah beda. Oh. Yang biasanya 100 juta, kalau buat kamu 80 juta aja deh. Porso karo iya. Ora le telepon piye lho? Oh ya udah kalau gitu kita ijali jalan aja nomornya. Oh ya. Itu kode lho, itu tadi kode lho. Wis, kowe mbek aku wong tuwa ngalah ae. Aku meneng ae, Pak. Ono nduk WA mjono kan WA-ne kono nduk. Nomor WA-nya berapa? Aja neng kene to ya. Oh iya. Instagram-e urung di follow back kok Instagram-ku. Jenenge apa to, Mas? Heh? Jenenge apa? Golek ana Ki Yusuf ngono wae ra ana. Endi ta? Oh, iki biar aku menengae. Pertama ya ngono-ngono kuwi sih. Engko kowe tak latih ning ngene iki. Aku tak manut sampean ae ya, Pak ya. Ha iya. Wes anut anut penak-penak pokoke. Wah, gene wis sampean follow. Wah, iya ya. Enek jenenge pacare Dwi Ayu. Heh. Wis ora sida. Dwi iki lanang, mosok kok ayu. Berarti hobine banci. Anu. Tak unfull. Berhubung wis duwe yang, ya ta? Heeh. Tak unfull. Ngene lho, Mbak. Mbak. Wong nyambut gawe iki profesional, otegese aja gagas perkara ngomah. Iya. Perkara ngomah ya benane ngomah. Membela diri. Wis omah-omah. Ora cara gampangane ngono lho, perkara sing di luar pekerjaan iki ya ora usah digawa dipikir tekan. Ya ora apa-apa ta, sasirku. Ngono ya wis. Lambene sapa? Iya, iya. Maga. Ya. Terima kasih Mas Yusuf. Sama-sama. Pak D, terima kasih. Ya. Tak neruske lakon sik anu Mas Gareng karo Mas sapa iki Mas Nanda. Iya. Neruske lakon yo Mak yo. Berarti nek tekan goro-goro iki. Iya. Sing jeneng gocek mono nek kokian yo ning weteng iki malah beseset. Iya. Mulo Kang Soko ku yo diteruske lakone. Iya. Le gocek disambung mengko nek goro-goro. Ya Mak ya. Kirim fatih kasih kanggo pundhe dalang ya khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga laruhi Ki Seno Nugroho laruhi para pundhe dalang sak Nuswantor Al-Fatihah. Yo ayo tak dirake Mak. Heeh. Mundur Sang Rekyana Patih. Undanging Mrawatya Pala Samya Saweka. Umyong swaraning bendheri bubar kur nang kalawan pasur tambur miang suling pepanden talu takman
bendera mewah kakon roma warna warna pindo calatian.